السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي امرنا باتباع مله ابراهيم حنيفه والصلاه والسلام على نبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد المجتبى والمقتفى وعلى اله واصحابه اهل الصدق والوفا amma ba'du Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh Engkang kita taklimi, kita suwuni, pangestulan pentungo Pejabat pemerintah, baik sipil, TNI maupun Polri Engkang kita hormati, tokoh-tokoh masyarakat, sedoyo tamu undangan, engkang minulio sahibil hajah penjeningan ipun bapak jami'in sekalian ibu alas tri soho keluarga sahabat-sahabat banser adik-adik santri bapak ibu dulur-dulur kula setia jamaah kula nyuwun agungipun pangapunten dukine telat umpami ngerti jarak jadwale kados ngaten Gih, tim penjadwalan buat nangsal nampi kalih kula. siang wau datang montong lajeng pindai ten kerek kanoman walu tengah metit gunung tiba e jarak kanoman walu tengah kerek duki napa niki desane pengok wonge pengok-pengok gerabakan itu sak jam setengah Masya Allah meriki tiba, tiba tengah halas jadi jam terakhir ini yang saya hadapi adalah orang-orang hutan mula kula nyuwun ngapunten niki wau mandap saking keret. langsung mboten kendel ramah tamah mboten leren mangan saiki so, lesune ora karoan tok genil langsung munggah aku yo ora leren karaoke yora ora mulo ngapunten ayo ngaji dalam rangka syukuran khitanipun nak Prisma Egi Nurdiansyah Gusti Allah dawuh la in syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna azabi la syadid. nek sampeyan pinter syukur nikmat nikmate Allah nang sampeyan bakal ditambah ditambah terus ditambah namine dadi barokah tapi nek sampeyan do kufur ora gelem syukur nikmat-nikmat yang sampeyan terima bisa berubah menjadi seksa yang sangat menyakitkan nami nedati musibah jadi nikmat yang sampeyan yang terima iso dati barokah iso dati, musibah tergantung sampeyan nek nyikapi disyukuri nopo dikufuri nek disyukuri dati barokah nek dikufuri dati musibah wong pengok uripe akeh ndi nek syukur karo nek kufur akeh ndi nek nerima karo nek ngersula wong pengo akeh ndi sing pinter nyukuri nikmat karo sing do sambat duweke sampeyan ki menurut sampeyan wis cukup nopo sek kurang kurang piro ngomong yang ngono kuwi sing uripe ora barokah. Kula yakin dulur-dulur kula masyarakat pengok dan sekitarnya uripe pengen tambah nikmat, tambah barokah. Nggih <tuh> napa nggih? Nah, kuwi carane muk siji, apa? Sing pinter syukur, syukur niku matur suwun dateng Gusti Allah. Lah tapi zaman kudu ngerti matur suwune sampeyan nang Gusti Allah Syukure sampean nang Gusti Allah ora bakal diterima nek sampean ora pinter. Syukur nang podo menungsane. Nek sampean ora pinter, matur suwun marang podo wonge. Man lam yashkurin lam yashkurillah. Sapa wonge sing ora gelem matur suwun ambek podo-podo wonge, mongko ora dianggap syukur marang Gusti Allah tegese syukure nang Gusti Allah ditolak syukure nang Gusti Allah ora diterima nek ora pinter matur suwun marang sapodo podo ngeten dulur-dulur warga pengok Gusti Allah niku sering maringin nikmat dateng kula sampeyan tapi dilewat wong liyo boten langsung di Paring kulo sampean dilewat wong liyo Gusti Allah gaya ini ngunukui tak titeni sering maringin nikmat asli ini kanggo kulo sampean tapi dilewat wong liyo dise. nah dalam kehidupan dunia ini ada dua orang yang sangat penting bagi kehidupan kita ana wong loro sing gedhe manfaate kanggo kula sampeyan. Merga wong loro iki sering didadekno Allah dalane kenikmatan kanggo kula sampeyan. Sapa wong loro kuwi? Pertama, wong tuwa. Kedua, guru. Wong loro iki, wong tua ambek guru, niku gedhe manfaate kangge kula sampeyan. Wong tua ambek guru niku sering didadekno dalane kenikmatan kanggo kula sampean. Ayo diangen-angen. Pertama wong tua. Kula sampean ki asale ora ana terus dadi ana, dalane lewat wong tuwa. Nggih napa nggih? Nek ra ana wong tuwa ra kula sampean. Nggih napa nggih? Pengok mriki enten mboten wong sing meletek teko watu. apa moro gedabok ceblok toko langit apa moro bejudu seronges seronges no barongan boten wonten sedoyo ya liwat wong tua Allah masyarakat Muhammad kulon sampan asale bodoh terus dadi pinter asale rar roh dadi roh asale rangerti, ngerti dadi ngerti niku dalane lewat guru sing kulau kulon sampean. Mulane loro iki uang wong tuwa ambek guru. Ayo diangen-angen sing jero. Pertama wong tua Kula sampean iki asline teko Gusti Allah. Ayo nyaut to sayang. Mangkelnya mangkel tapi ojo ya ketok-ketokno. Aku ngerti kalau dirimu mangkel sama aku. Nyaut. Jare kangen ambek aku nyaut ge yeah. kula sampeyan iki asale teko Gusti Allah didelek nondonya donya dalane lewat wong tua nah saiki kula sampean wis manggon non nek pengen niso sampe tekan Gusti Allah kudu liwat dalane dalane sinten wau astagfirullahaladzim wong pengok ayu-ayu tapi kok rondo oon ya? Laghek bar diomongno kok wis lali. Dalane sinten? Wong tuwa. Tak baleni, rungokno to sae. Saiki nek sae kene sayang, nek sae kono saiton. Eh, hey, kula sampean ki asale teko Gusti Allah, didekek nang donya dalane lewat wong tua. Lah saiki kula sampean wis manggon nontonyo nek pengen tekan Gusti Allah, pengen iso entuk rahmate Allah, ridane Allah, barokah Allah, kudu liwat dalane. Dalane sinten? Wong tua. Dadi wong tuwa kuwi dalan tumuju rahmat, ridho lan barokah Gusti Allah. eleng nek pengen iso tekan nggon kudu gelem liwat dalane nek pengen iso sampai tujuan kudu gelem ngliwati dalane pengen tekan nggon kok ora gelem liwat dalane saget tekan nggon apa mboten mboten pengen sampai tujuan tapi ora gelem ngliwati dalane Sampai tujuan mboten mboten kudu gelem ngliwati dalane Kulo niki mau sangking kanoman walu tengah kecamatan ini kerek nyelempit desa nih. Bos masuk wilayah Indonesia bohora. Lah <tuk> aku pengen tekan gon tujuan pengok gini. Ya tak lewati dalan Mbok ya, meng, minggak mingga, mudun. Tak lewati. Nek rangono aku tekan gon. Wong aku rene ki aku pengen oleh. Dae balanin nih pengen noleh uh -uh. pikiranmu ngono aku ngaji no dirat ratau mikir duit ratau mikir bayaran soalnya harus dipikir panitia pengen oleh barokah pengen oleh dulu akeh. No. duit ini ya penting Tapi sing luweh penting ya sedulurane, wong dulur karo dhuwit iki abot. Dulur karo kanca ya penting. Ngrumat anakan wong mbek ngrumat anakan dhuwit ya seneng ngrumat anakan. Lah kok ngono kelakuane. Eh, wong tuwa kuwi dalan. jenenge dalan ne mbok apik mbok elek ya kudu diliwati nek pengen tuk kok kowe iki urung-urung kok sarung lho sarung tak kok mbok jaluk aku ora nggo wong tuwo kuwi dalan nek pengen tuk nggon, hurung -hurung sarung sarung -pengen tuk nggon Allah ridane Allah barokah-e Allah udu dilewati dalane, mbok apik mbok elek. Mbok wong tua kuwi nyenengno, mbok wong tua kuwi mangkelno, rasa dipikir wong kuwi dalan. Diapi. Mulane ya. Sapa wae nek gelem ngapiki wong tuwa, mulya na wong tua. nyeneng no wong tua bunga no wong tua dijamin enak uripe api api anak keturunane amin Allahumma amin. tak boleh tak boleh kayaknya masih banyak yang belum konsentrasi terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terpesona memandang saya ngantuk kok matanya melorok sopo wae pokok gelem api ambek wong tuane nyeneng no wong tua mulia no wong tua dijamin uri pepenak anak turune api api alhamdulillah nah. oi saman pengen uri pepenak betul pengen gadha anak turun sing ngapi-apik boten ayo nyeneng no wong tua luwih mentingna wong tua timbang kepentingane dhewe nah selama ini wong pengok lak luwih menting nowa e dhewe timbang urusane wong tua luwih mikirno masa depane anake timbang masa depane wong tua Ayo saiki diwalik penting no wong tua timbang awa e dhewe luweh mikir no wong tua timbang anake ojo mamang engko nasib sampean ditoto api ambek gusti allah masa depane anak-anak sampean ditoto api ambek gusti allah bu sampean ne api tuku gelang rapopo no pasar kok roh gelang api pengen nuku bobotnya 10 gram rapopo sama tuku tapi mae sampean tuku se gelang sing rong puluh gram Pira wae kuwi. Lah nek mae ditukokno gelang 5 gram ya berarti sampean sik mentingno awake dhewe timbang wong tuane. Saman apa tuku kelambi regane sak juta. rapopo popo nek apa mbok tuku, tapi ibuke sampean tukokno sik se sing rega 2 juta. Ngoten nggih? Pret. Sama napa yang bangun rumah? Rapopo, tapi uang tuane gawe no se, Engkau naik omai uang tua wis dadi saman sampean mulai mondasi omai dewe. kok kaya abot ana modele bejo-bejone anak sing dieloki wong tua bejo-bejone wong tua sing digerebutan anak pengen dieloki eh seneng wong tuwa bejo-bejane wong tua, tua. duwe anak lima nang kabeh kabeh pengen. melok aku ae mak aja melok sapa-sapa melok aku ae mak bejo-bejane wong tua soro nih wong tua, nek anak-anak dorak gelem ngrumat sampai wong tuane nelongso no. Nah, aku ngene iki melok sapa anak-anak e jawab melok sapa-sapa yo kenek to mak wong anak kabeh kok lima yo anak e kabeh melok sapa-sapa ndas sing penting aja melok aku halo he ayo luweh mentingno wong tuane timbang awake dhewe umpama sampean kok di ngeri-ngeri ibu dieloki ibu eh usahno kamare ibu sampean luweh apik timbang kamare sampean dhewe ibu sampean iki gawekno kamar sing ngombo sing apik kerameke sing larang terus kamare berase tukono spring bed sing mendut-mendut mentul-mentul nojurene ana kol kase kae pangharum ruangan ana sofa ana tv-ne tukono sajadah sing apik ben ibadahe tenang istirahathe tenang sampean ha cilik-cilik nang rasa kasur ya, kerdus golemean ngono ae wis nggih ngoten nggih embel nek sing akeh yo eh kamare dhewe muapi amba harum berasih ana tv-ne spring bed mentul-mentul ibuke digelekno nang ngguri cilik pinggir kandang pitik umpomo sampean ngerti baru kaya rumah tuang tua umpomo sampean roh fadilai rumah tuang tua rebutan sak dulur mak mela aku emang ojo mela sapa sapa pak derek kula pak ojo derek sapa sapa mela aku aja rebutan kaya yang pongo ya rebutan mo. Eneng sing gelem, gelem ngurmat wong tuane tapi yang ana balene. Ora apa-apa mak emel aku, tapi tegal sing kidul kaya aku sing garap kok enten buatan bisa ngerti niku enten niki wangi teko aku ngerti pokoknya wangi nganggo kudung rupanya ireng Allahumma salli ala muhammad bu anak nakal dati api niku sing saged nyetel namung gusti Allah tak boleh nih anak nakal kay sing bungbung na nuk kuwi iso dati apik amin iku sing ngio nyetel namung Gusti Allah wong tu Raissa ngerubah anak nakal dati apik guru ya Raisissa nyetel anak nakal dati apik Kiai ngerubah anak nakal dati apik mulainya aja kaget ya ana bocah nomah nakal terus dipondok nang nggone kiai tahun taunan Mulai ya pancep nakal ya muk tulisane thok semundak apik yo kuwi contone kuwi lho pancen kiai ra isa kok ngerubah anak nakal dadi apik kok kiai kanjeng nabi niku lho nate nuturi keluargane Dewi, ora berhasil kanjeng nabi nate nuturi pamane dhewe sing Abu abutalib dikongkon iman orang nenek no kok kanjeng nabi sedih akhirnya kanjeng nabi dihibur karo gusti allah inna kalat tahdiman ahbabta walakin yahdi mayyasha muhammad awak muraiso ngerubah uang nakal dari api sing bisa merubah aku aku ngono jari Gusti Allah pokok tugasmu ngandani tugasmu nuturi tugasmu nyampe no kuwi Kanjeng Nabi. Engki yai ceramah yang ngono, tugase mek nyampekno ngandani na ra isa mahamno jamaah ra isa. aku yora kaget ning ngene ana jamaah sing ora mudeng ketenanganku yora kaget. Mencai ya dok ndongsong nang isore panggung kuwi kok. Ketok ya metenteng tapi ya mudeng. Nah, aku yora kaget wong pancen aku raiso mudeng, mudengno, aku raiso mahamno, sing iso mahamno na, namung Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tabaleni, tabaleni. Wong tua mboten saged nyetel anak nakal dati apik. Guru ya ora kiai ya ora iso. Sing iso namung Gusti Allah. Manungsa asline ora iso apa? Ayo nyaut sing melu nyaut tak dongakno rong dino nengkas rejekine lancar. Hmm, semangat nek rejeki. sing ra melok nyaot pokoke aku tanggung jawab. Awas pokoke si nek ngising sikile mesti ketekuk. Nek turun, merem matane. Nyaot. Manungsa iki asline ora duwe apa-apa. Sedaya kagungane Gusti Allah. Manungsa iki asline ora isa apa-apa. Sedaya kuasane Gusti Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ngono. Uh, Jadi menungso ki asli ne randi popo, raiso popo. Lamun ono sing iso kui di no karo gusti Allah. Lamun ono sing duwe kui diparingi paringi karo gusti Allah. Eh, wong pengok aslini koyo kabel ngelewer raiso so popo randi kekuatan no popo. Lo kabel kok ison dateng lampu murup, mergo nyambung no setrum. nyambung apa mergo nyambung sing banter mergo nyambung wong pengok kaya salon lho gemblimbung ra iso apa-apa ra ndek kekuatan apa-apa salon kok iso ngetokno swara banter ngene mergo nyambung sing banter mergo nyambung tak baleni pisan kas wong pengok kaya tivi lho gemletak ra iso apa-apa kok lek tivi kok ndek kekuatan ngetokno swara metu gambare mergo nyambung Lah wong pengok ki asline ra iso apa-apa, ra ndek apa-apa. Mula nek pengin duwe apa-apa, pengin iso apa-apa, wong pengok kudu gelem nyambung. Heeh, setrum. Nyambung maha setrum. Sapa? Gusti Allah. Ngene Bu, sampean tak buktekno, lek menungsa so ki asline ra iso apa-apa. Umpamane menungsa so kuwi Wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa kuwi dokter. Meriko doktere sing paling ngerti penyakit, roh obate. Ndah dokter ya se sehat sehat nang umure dawa-dawa. Nyatane mboten sak pinter-pintere dokter. Kuwi rata-rata umure ya padha karo wong sing rada di dokter. Malah ana dokter spesialis jantung mati nom kena serangan jantung. Enek dokter spesialis kulit gudiken. Meriksa wong ya kukur-kukur. Ini padahal dokter spesialis kulit. Enek kok dokter spesialis matai. Belene ora waras-waras. Nih, umpama menungsa so kuwi isa wong sing klambine paling apik, niku penjahit. Wong penjahite pinter gawe klambi wong. Apik-apikno, sesuai pesenan modele. Nggawe klambi wong iki kaya ngono apike eh, ndahne, klambine dhewe apik-apik. Tapi deloken misale ana no tangga sampean sing dadi penjae teh klambine tambah muele-uele, udah steran, klumbra klumbr ampek kalungan meteran. Ne, <laughs> umpamane menungsa so omah um, sing paling apik ya omah tukang. Tukang lho nggekno omah wong e, apik-apike ngono, motive macam-macam, bentuke macam-macam. Ndah nyo gawe omah e dhewe tambah apik-apik. tapi dulu kan roto-roto tukangnya sama tambah rada di oh, kayak bujunya tukang ngeklek ini bukti yang menunggu saya kira bisa untuk menunggu saya bisa anak yang paling pinter ya anaknya guru guru itu akhirnya bisa, itu dia, bisa pinter no anaknya uang tuh. Ndah nio anak anak dewi ya pinter-pinter. Tapi apa mesti anak guru pinter-pinter sekolahnya? Eh, yora kok eneng anak, -anak guru ki lola lola. Anak, anak guru sekolah ni yora pinter blas Peringkat lagi sejumlah muridnya. murid teh. Murid petang pulau Lorong ki anak, anak guru yo peringkat petang pulau Lorong deh. Halo. Heh, umpama mau menung iso. Anak yang paling gagah ni anak, anak polisi, anak, -anak tentara. delok to gagah-gagah e tapi kadang-kadang anak tentara ya caci ngene ngono bukti lek menungso ki ra isa <coughs> eh aku pesen aja rame-rame iki aja bolo ora tak Kulau sampan ki raiso ngrubah anak nakal dadi api Sing iso ngrubah namung Gusti Allah. Mulane dulur-dulur kuang wong pengok aku pesen, sampan lek duwe anak nakal aja oh, ditutuki. Anak nakal iki ora mergo kurang tutukan. Ten pengok mriki enten mboten wong tuwa sing senengane nutuki anak. Terus terus hasilnya piye hasilnya waras nakale. Allah ya tambah benjut ya mentol tok kok. Anak anak ira mergo kurang tutuan. Lah mergo apa? Mergo urung oleh hidayah e Gusti Allah. Bu. Aku pesen sampean khusus ibu-ibu. Sampan nek duwe bojo ndablek. Aja diomengi. Aja diomeli, aja dicelatun. Deh. Bojo ndableg, kuwi ra merga kurang celatunan, Bu. Dajal sampean ndi bojo ndu ndableg misale. Wis dikandani, wis ta Pak, ening tangtung mbok aja metametu wis tuwek kok kalungan sampur. Waras milih so apan, nyebot tuwek ya, isin ta piye didelok putu Ngono ki neng sak waras waras. Ngapunten, mriki sek enten sing senengane kalungan sampur. Kata. Ya melok besso bareng ngono. Ya ndelesepi dhuikno susune sindir bareng ngono. Indi-indi wong Bu. He, bojo model ngono ojo mbok omengi, ojo mbok celatu, tambah dadi. Dijolno. Ya ora payu kok. Bojo ndableg kuwi oleh hidayah e Gusti Allah. Bu anak nakal Bojo ndablek. Kuwi cara HP ngono urung sinyal. Ya ora kenek kok. Lah iya sinyal. Mbah perkara moda pesawat, mbah di-offno, mbah perkara daerahe nyelempet kaya pengo. Sing jelas cara HP ngono urung oleh sinyal nek aku takok ana HP mapik regane larang pulsane akeh paket datane yo akeh tapi ra oleh sinyal saged didamel nelpon mboten saged didamel chattingan mboten digi-gikenan digi ya ora keneh kok lha ben kena terus HP-ne diobat abetno metu sinyale mboten Nah iya lah anak menek nakal kau mau obat abit no terus HP orang metu sinyale buk tutui metu sinyale buatan buk banteng metu sinyale buatan lah anak nakal ya jombo tutui ya combo cepet no lawang golek no sinyal bujundablek, dablek bu ya celatu ya jombo omengi golek no Sinyal nek bengi nula Bu penak ngrayangi sinyal. Kuwi ki rad sinyal opo kowe iki. Kuwi sing mbok golek ki anten napa kuwi. nang sinyal. Nang nangis-nangis nenggo Gusti Allah. utama nang salat terus ndongakno bojone Ya Allah Gusti bapak e edh niki Gusti kula nyuwun sinyal Gusti njenengan dandani Gusti ing ngon-ngon kula niki kula sanggup dandani Gusti njenengan servis pakane niki Gusti ngono engko digarap karo Gusti Allah Dike sinyal anak nakal yang ngono golek no sinyal nek dalu bu nek anake pas bubuk ngoteniku. sampan, niku no dongakno no Fatihah jenenge sapa disebut terus bar fatehah. wayah iya karena wa iya karena stain iku waca ping Iya kana butu wa iya kana stain atine sampean mantep nyuwun nang Gusti Allah. Ya Allah anak kula sing nakal niki dengan rubah dates anak ingkang sae, Gusti, dates anak ingkang bekti, ingkang taat. Meno. Engko bar iya kana butu wa iya kana stain bengi 11 diterusno ihdinasiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tambahi inna anzalnahu fi lailatul qadr niku ping 7 karo alam nasrah ping 10 nang disuwukno Bu. Bon-bonane. Ra donga paling mandi bandingi dongane ibu neng anak, terutama ibu. Bapak yo mandi tapi kalah karo ibu dongane ibu nang anak kuwi luwih ampuh timbang dongane wali sewu eh sampeyane ini moro wali sewu ziarah nonggone wali sewu jaluk dongo jaluk barokah kalah ampuh karo dongane ibu sampeyan dewi Allah musliana Muhammad niki penting kula soale akhir-akhir niki kata tiang sing hobine ziarah wali tapi bu ane dewi di ziaroi sampean loh. mbok ziarah wali Jawa Timur wali Jawa Tengah wali pitu wali songo nganti wali sangang juta sampean ziarahi kabeh tapi ibu eh sampean dewi bapak eh sampean dewi ratau sampean ziarahi gua ziarah sampean ditolak ziarah sampean Hai Misalnya ini kan usum saulannya ziarah wali nganti peng limo peng enam sawaneng di rombongan rombongan soalnya dia jadi ketua rombongan berarti ke. <tuh> ini akeh lo tapi wong tuane dewi lo ratau di ziarahi gua niku halo ojo lali sampean ziarah wali niku api sae ziarah wali niku sae tapi ojo ninggal ziarah nang wong tuane dhewe. Saketepi pahami nggih omongan kula nggih. Pun Bapak. Bapak. Anak nakal aja diajar, aja dipeloro. Ngapunten. Saman diparingi anak karo gosi Allah ora nganggo ora dienggo peloro-peloronan. Saman peloro kaya apa? Ora ngarah dadi apik anak sampean. Samane aja kaya wong gek biyen, Pak. Wong gek biyen kuwi duwe senter. Ngerti senter? <tuk> wong kene ning aranine apa? Apa? <tuk> sorot. <tuk> pengo, pengo. Dewe wis aku manut basa nem. Wong gek biyen ya duwe sorot. Nem listrik kok. Nek metu bengi-bengi kan nganggo sorot, nggih. Nah, ha wong gek biyen nek duwe sorot, nang mekane ra bentar. ngono ku lo percise lo dope lo diselenti rumang sani ora bentar perkoro kurang selentian ambuk selenti nganti protol yang ngar -ngar arah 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 muda bentar kok wi mergo kurang setrum ngono ini bang kipian kan dope apa percis yang ngarani niyo eh dope lo diselenti tik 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 rumang sani kurang selentian Wedi selenti idope ora bentar, akhirnya batu di ditokno terus dipeme. Rumangsane ra bentere perkara kurang pemenan. Lah saiki akeh guru-guru sing do tiru kok murid nakale murid e dipemedi kelentang no panasan. Rumangsane kurang pemenan ta piye? murid iso dadekno pinter, ngono kuwi berhasil. sekolah sekolahan-sekolahan ya akeh sing ra usah nganggo kendang. omonganku. Ya Allah. Lah, mergo kula sampean ra isa anak, ra isa no anak sing nakal kuwi malah apik. Nek duwe anak nakal, aja digarap dhewe. Wong sampean ra kok sampean garap dhewe. Ra ngarah mundak apik, tambah rusak. Lah piye carane? Ngejak sing isa. Sampeyan nek ra isa aja digarap dhewe. ra digarap dhewe. Rusak. Ngejak sing isa. Sapa sing isa? Gusti Allah, lepiye carane ngejak Gusti Allah ngarap anak. Gampang. Sampeyan ape nuturi anak, aja lali maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. wis sampean ngajak Gusti Allah ngarap anak sampean. Bismillahirrahmanirrahim artine Bu. Ngawiti Sun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Kuwi nek garap anak, kanggo dandani anak ya Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti engsun nuturi anak kelawan nyebut asmane Gusti Allah, wi podok karo nge ini ya Allah gusti monggo jenengan kulo aturin derek nggarap anak kulo deh engkau nafsu anak sampean kalah karo hidayah e gusti Allah jajal praktek nonek rangandel apa nuturi anak ya, nak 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 deh lungguh nak lungguh eh wong kene nek arani ralungguh sih jumok sih nak jumok nak ene ndek tengok-tengok kene. Anak wis lungguh plek, terus sampean apene turune. Bismillahirrahmanirrahim. Nak, Buhe tak ngomong dhek e rungokno. Nah, Ko anakmu mesti manut. Aja oh, mbok garap dhewe ngono, sewu. umpamu saman -sama, diwibujo nangdablek kaya sing tak cerita noh ngarep kaya mkae. Wini apai nuturi yuk ngajak gusi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pak aku apai omong, ru ngak naus delak. Mabucu, mw, lemes lemes. Mau kok kaya orang ngandil noh tak omong. tapi orang usah kata ilah hadrotin Mustafa Muhammadin sallallahu Alaihi Wasallam. Orang usah ngono tambah belayu bocumu. Mah, saya urep apa buat tahlili ngono. Ya wes kelumpok nono gune Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nek dah belikan teman yo. Alhamdulillah, Robbil Alamin, Allah merem merem, malik yang

ketoke ora berhasil Bujumu ngaleh tapi alon-alon kuatine kedodok karo hidayah Gusti Allah ngono wis dileng-eling Bu nek pengen duwe anak apik apik ana wong tuwa mulyakno wong tua. janji sampeyan iso mulyakno wong tua. janji sampean iso ngapiki wong tua. Ojo mamang, anak-anak sampeyan didandani api ambek Gusti Allah sama iki kaya petani tugase petani kuwi icer tugase petani kuwi tandur eko sing ngodoti Gusti Ayo jawab sing ngodoti tanduran Gusti Allah sing gedhek tandurane ya Gusti Sing ngekeke uwah ya Gusti. Tugase sampean nandur, tugase sampean nyir. Saman rasa melok ngodoti, Pak. Oh, tandurane pengin cepet gedhe, pengin cepet dhuwur nang diodoti dhewe. Tambah radunung. Paham toh ora dadi cek ngomongene iki. Tugase sampean kuwi mulyae wong tuwa. Alah kowe ora melok nyangoni rasa cerewet. Ora melok nyangoni nyeneni kiai. Alah nyumbang rong kilo e kok mbok undat-undat. Yo yo nyumbang ada mlecu wili ngono ki lho. Kuwi amot beras rong kilo mikire teng telu. Ngono e sing mbok catet ngono kok. Balik tau sok ben. Lah iya ngono kok nyumbang. Heeh. Ya jenenge wong gentenan. Sing penting ewah ya aja geleg-geleg. Ya ngesakno tanggane kok. ya to. Le cara pengok kene padha to ora karo cara nggonku. Sik to. Sampeane duwe tangga. Ewahi sampe ping 7. Nah, sama yang menyang terus nah, kok. kok sampe sik to mulane aku takok. Lah sampe anak-anak e mik sitok ndil, sampean sak lawase urip ewah ya ew, muk siji pisan tok kuwi. Lah kuwi tanggo sampean sing bare ewah ping 7 nyangi ping 7 kuwi nek balekno langsung 7 to dibalekno sitok. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah ngono kuwi terus hukume piye, Dek? Eh nah, kesenengan sing bolak-balik ewahno. Jere caku kuwi <laughs> ini tanggane kuwi. Iki nek hukum sing bener, -bener mesti ngene Bu. Wong sing bar ewah ping 7, lah tanggane menyang ping 7. Tanggane sing wis bar menyang ping 7 kuwi ewah mek ping pisan tok. Ya 7 balekno kabeh. Lah wong-wong e modele ora kok. Sing dibalekno iki sing guri dhewe. cara kini yang ngono? ya yep, bangkot di atur ngono <laughs> lenenk tau wong seng seneng anewo mantu ewo, nyunatno ewo, tingkep ilo ewo ulang tahun ewo, nyewu neng ewo, irang genah wicenengnya <laughs> wong mati wong bawa bisnis ilo enak wong nyewu nengewuh ana no, kene saenak. Kowe kok mentolo ndase mbah mbok goleko no dhuwit. Nyata iki nek ra nyata ra ngarah tak omongno kok. Ben wonge muring-muring ya wis. Mulane ya, sing bener jane ngono, wis berarti nyangi ping telu ya wonge ndek balik na na tanggamu, ya balekno telu. Mulane aja salahno tanggammu sing ewah eh, bolak-balik. Akhire dikaei amplopan kotong, na kotak. Dilebokno kotak neng tulisane ngene, sepurane wis geleken ngono. Ya na gegere tanggamu. padhot tok perkara nuruti Mungkin kene lek ngarani suruhan ta buah ha iya yo yo opo an an anjek anjeng <im expands and floor>: <coughs> anjeng <coughs> ya wis anjeng lho <bottle bitterness> nek cara etanan buah lek cara tuban sakono buah cara ngen kula suruhan Cara kene anjing. Ya wis anjing nah, terus meneh iki aku pesen. Ewoh, nek wong digawe ngoten iki ewoh nggih. Ya wis padha. besar wi ra apik. Sik to rungokno sik to. Le, la wong Jawa nggih termasuk wong pengok nggih. Senengane nek ewoh ditambah nanggone sasi besar. sik setosek rungokno ki. Khususe dongke-dongke iki rungokno dongke-dongke iki. Kae nek ratri ma tak jake bantah-bantahan dong cewek. Nah, para dongke-dongke sekalian, sampeyan nek nggawa dijaluhi dina karo wong ape duwe gawe ape woh, aja keki sasi besar. Lamun sasi besar kudu ngenteni bare dina tasrek sak bare tanggal telulas besar. Mergo sasi besar kuwi Gusti Allah nduwe gawe gedhen aja mbok saingi leh sik to rungokno Gusti Allah nduwe gawe gedhen Gusti Allah ki ewah gedhen wong sing sugih-sugih ki VIP nom Mekah nom Madinah lunga kaji wong sing sedengan undanganane bondo beleh sapi, beleh wedhus. Nah sing melarat melaratnya ngene bagian mangan. Iya, tukang ngentekno, rungokno. Le Gusti Allah duwe gawe gedhenno. Undangane Gusti Allah sing suge-sugai no Mekah no medina kono sing sengan ya seneng omah mbele sapi mbeleh wedhu gawene Gusti Allah nggak kok disaingi karo wong peng duwe gawe sasi besar akhirnya tangga-tanggane doa anjing kabek anjing kabeh anjing kabek ngantekdorarai so korban gua alasannek opoekora korban opo sing ke korban kentekan perkara kakean digawe Aku takut, saya kini, kini pengok kini kini, Nek Wayah Besar, korban kena kaya, Masjidnya oleh korban sapi piroh, kudus piroh, yang jajal ngomong. Ya, belas perkara kakehan wongnya, wah! Eh, dongkeh-dongkeh, Singkwes ngawet, no, dina wong, No, di sasi besar, sangi sore tanggal telulas, batal, no. Ayo, singkwes ngawet, ngapai singkwes ngapain duwi gawe mantu nyunat, no, sok besar, batalno diundur wis kadung ngamplok lha kula kula di ngentikani kiai kula niku ngoten ya ngenteni bare tanggal telulas. nek sasi besar ngono lho wong-wong e kakean itungan njajel no. saiki kabeh kabeh nang nggone besar akhire wong-wong ya ora iso kurban no. Nge De cocok to ra omonganku. Nemen cocokke <clears throat> Sama kok. Saman tak critani ya sejarahe kene apa wong duwe gawe kok digawekno dina iki. Mara para sepuh bini sepuh ingkang lebdo ing tututur puno ing pamawas. Mbah aku dhewe ora ngerti. Para sepuh bini sepuh ingkang puno ing pamawas tur lebdo ing pitutur ingkang pantes sinu nek wong ape duwe gawe maro Mbah kula badhe nyunataken yo e, putune jenengan niki saenipun dinten napa Mbah eh sing apik rebo kliwon pesen ning tanggane meneh kula niki badhe mantu Mbah sing sae dinten napa oh nek kowe ngapaing kula niki badhe ngedekaken griya Mbah sing sae dinten napa kowe setupon kowe iki apa to ben bareng njajal saiki misalnya, wong pengok duwe gawe sak, sak kampung pengok iki lho sing duwe gawe iki wong 15 neng kabeh milih dina sing bareng dina minggu wayahe wong-wong dolibur, libur sing anjing ben akeh ayo aja kok sing anjing sing mangan loh, kemurusan mencret -mencret. No, eh, iki lho nganti kemurusen mencret-mencret tak kandani mulane dikekno eh nek kowe dina iki nek kowe dina iki nek kowe dina iki ngono oh Terus digathuk-gathukna no, karo kelenik ngono kuwi apa titeni waya geblake bae kok. Titeni, lha kuwi sing garai. Sing lucu maneh iki, kuwi nganteni omahe kidul, setoke uh, mlakune ngalor, ora oleh mlakune kudu ngidul. Alah ah, akhire jebol pawon. Kuwi ilmu apa ngono um, dandani omah um, angel-angel dijeboli iki. Engko nek wis kentekan lakon, malem songo ngebo bingung, lek apa <damp> kuwi? <löss91> Ora trima bingung kebone kuwi nyundang-nyundang bareng ngono kok. Ngono lek ngitung sampe ngentekno jagong. Heh dongke padha dongke iso bantah-bantahan kok. <dampartwa> <hosh an passage> Rumangsane mesti api, e, nu diitung nak ni karo dongkel ora sampe saulan pegatan ya pirang-pirang. Lho nggih napa mboten? Nggih. Sepurane nggih para dongke-dongke ingkang minulya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dek. kudu ditung wong nek ra pitung bakal putung. Nek ra ndeiitung bingung. Tapi aja kakehan pitung tambah buntung. Kok eneng ora payu payu kok. Yo nyatane palikmu yo sik wedi ngono kok. Lah nek wong sing penggaweane kaya kula ngeten Pak nek diitung. Le, kowe metu dina iki we. Iki dina apesem iki leh metu. Tino apa semki melaku ngalor ngulon nih rawleh lah undanganku nolor kulon. Apes pie lah dua je apes. Hitungan rata pak ono. Hehehe. Emang ni digolek iyal ayo petu aye kok. Wes wes wes. Hah? Yo yo. Ya Allah, Ya Karim. Ustaz ngombe-ngombe sakarapku. Aku kisungkan perkara tekoku telat, loh. Mbak Tisugus amini akei kio rata ombe. Nomor loro roh pertimbangan ya, tak ombe-kabe. hanyang aku kok. Rumah angsanya merata hitung tapi. Yang ini kio ngangguh hitungan. Rumah dongketok tapi iseng dihitungan. Ya Allah, Ya Karim, Subhanallah. <tuh> Hei, Bapak-Ibu para jamaah. sakit ingat, iya, iya. Mungkin ini modelnya, ngerti gak ini Rabudal aku. Mungkin ini modelnya ngono. Mungkin Lah terus ya Allah ya Gareng terus ngomongku sok apane nek mbok anak-anak ngono terus kok ya kabeh wong tuwa iki pengen anake apik. Wis toh sak nakal-nakale wong tuwa sae eleke-eleke wong tuwa pengen di anak apa nggih? Nggih. soalnya wong kene kan rapek-apek. Lha sae eleke-eleke wong tuwa ya pengen anake apik. Maling e eleke wong, Pak. Ora eneng duwe cita-cita anake dadi maling nerusno ini. Ora eneng kok, mosok enek maling nek ngomongi anake ngene, Jong, wis sok ben ngenteni Pake ya, Jong. iki maling sukses, Jong. Donya sakmene akeh oleh nyolong Pake kabeh. Wis sok ben kudu dadi rampok nasional. Ora eneng ngono kuwi. Lah kok malinge ngomongi anake, sok ngaja kaya Pake, Jong, wis Pake iki bejat ra karo-karowan. Wis sok mondok ya, Jong ya. Wis Anwar Zahid kae, penak, Jong kae. Eng ngoceh sak jaman oleh ra karo-karowan kae, Jong, ono wae. Wah ngono ya dadi nem ya kaya cah sore salon kuwi bengak, bongok. Nih. Sak nakal nakale wong wedok, ora ngarah kok duwe cita-cita anake dadi nakal. Eh, wong wedok nakal iki cara kene apa ning ngarani? Apa? lonte ya wes sakarapmu sakarapmu iku ana sing PSK perempuan suka konoan ana sing balon sing bayar oleh kelon onok anu sing WTS wadah titip senjata ana sing pelacur disumpeli alat mancur nek nek cah nom-nom kuwi ngarani i love you berarti lapi tinggal mlayu <laughs> Mbok jenenge uwakeh kok He Wis to wis sak meneng to Wong wedok eno uwakel ra ngarah duwe cita-cita anake nakal mosok eneng wong wedok nakal ndek anak wedok sik bayi nek dikudang cepet gedhe ya nduk cepet gede sumpen genteni bu e yondok ya bu eki paling laris asrama do bu eki suwengi so ngandang no manuk selawe yondok bu sumpen suwengi kudu oleh manuk seket yondok ya raineng no abok uang itu nakal ini ngudang anak eh cukup mama yang terjerumus ke lembah hitam ya sayang Cukup, Mama yang terjerumus ke lembah Nista. Kamu jangan kayak Mama, kamu nanti ke pesantren ya, sayang, biar kamu nanti jadi ustazah untuk menebus kesalahan dan dosa-dosa Mama. Mesti ngono, weh, rasa melok guyu, weh, apa, weh, tugas mungkin oleh-oleh pentil. weh, melok, melok, eh. Allah wes. Wes <Sus>, pegelen nemen Tak ajar kok Jarno. Umar ya wes lambene. Ngene ae nek ge status e sebanggung bareng Anwar Zahid ngono. Ayo yo yo to, yo to. Allah Allah karepe viral ngono. Heeh, numpang tenar. eng grupe jenenge alwo al sape asallah grupe iki jenenge l sape ya tunggale motor sing prokop prokop -proko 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 -proko. mersi ta apa sape ya, lumayan dam ganti el dam Oh, Gua ya neng update status si ngono sepanggung bareng Anwar Zahid ngono. <tik> halah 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 rumang aku kurang ngerti. <tik> <tik> oh, yo ya, gue tak sebut El Sape ini malah terkenal gue akhirnya. Wong wong ini penasaran piye to El Sape ibi ya ngono. Wes wes. Dah dah senang. Ya Allah. Lah, kok sama nek pengen dua anak saya ngape? Kae, yo di sini barang saya Nek pengen dua anak saya mulio, di sini barang saya mulio. Apa? Saya no anak mulio. Siji ilmu, loro iman. Iki cocok karo programi gusi Allah. Yarfain lahul ladina amanu mingkum. Waladina utul ilma darajat. Anake sapa wae. Janji diiseni iman, diiseni ilmu mesti diangkat derajate ambek Gusti Allah. Dadi wong mulya, dadi wong apik. Isi niku penting. Nggih? Yeah. Hoi. Isi niku penting. Wong iki lho. Bahane padha, bentuke padha, modele padha, nasibe iso beda. derajatnya iso beda, nilainya berbeda mergo isine ra padha. Lah nek bahannya nek bahane padha, kulite padha, daginge padha, getihe padha, otote padha, balunge padha, keringete padha, entute padha. Lho, tapi nasibe iso beda. Enak. Wong ngomongi patang jam nganti muntuk-muntuk. Raleh popo, ane wong ngomong sak jam mek lungguh nyekeli mic ngene ya. Le, -e, apa sing bedakno kuwi? Isi kok isine sing ora padha. Jajal genteni kowe munggahno jam <coughs> kowe. Lho, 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 lho. Mono kaya kardus. sih bahane padha yang nga kuwidonya kerdus yang nga kuwi tapi nasi peisa beda ana kerdus sing nasi pepik ana kerdus sing nasi pelek ana kerdus cilik pesok kabeh tapi nasi pepik disimpen nonjurul lemari rapi merga apa isine emas Ening kerdus gawa diombokwandel tapi nasi peLlek digawaana no kali merga isine batang tikus? Lah anak sama ini, sama ni saya batang tikus atau sama ni saya ni ma sama ni saya batang tikus. Gua anak sampean. gua ikut yo cacah cah Tapi nak sama ni saya mas mulio anak sampean. paham? Mana? Uang ni kau Pelembungan pelembungan pelumbungan bahannya podong, hingga tanik pundi tan Tapi nasipi pe podong kok? nenek pelembungan disebul sebul nganggo karbit, nyut nyut nyut, melentu gede, mumbul kok mergo isine karpet. Terus ana plembungan sebel nganggo ababe cah kuwi. esoteng soteng lha iya cah kuwi. Heeh. Heeh sing serojah rajah kuwi. Sebul nganggo ababe cah kuwi. Nyut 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 ya melentu ya gede tapi rangarahi iso mumbul ya mau gelimbang-gelimbung nangisor kesaduk sikil, kadang kena telek lentong barang pelembungannya podo, melentune podo, gede nih podo tapi pera rapodo siji si, jiji si, terima gelimbang, gelimbang nongisor. merga apa? Lah sini abah pecah kuyok. ya si mumbul duur mereka disini karbit Mulane orang pengok rungok no anakmu nek pengen mumbul duar derajate anakmu isenono. nono. Ya karbet. Eh bar ngene nang do toko karbet dhewe-dhewe. Engko tok omahe anake dikompo. No. Karbite iki rupa apa? Rupa ilmu, rupa iman. Aja oh, diseni ababe cah kuwi. Halo, Bro. Ayo munggah tak sarung, ayo rene. Ayo munggah tak sarung. Enggo sarung apa Ayo kene. Aku tertarik karo n. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Wis. supaya. Okay. Nggih. Soale tak delok sarunge ngepir. Nek aku njaluk mike. Om, om. Nyuwun nyuwun mike, Om. Masyaallah. Ngaji manggone ngarep dhewe lho. halo halo amit amit oke okay. ini sampeyan sinten susilo asli asli, asli. asli. susilo ngono tok lengkap Lengkape, lengkap sinten Muhammad Agus Joko Susilo wah wow, apik jenenge tibake eh. <laughs> Muhammad Agus Joko Susilo daleme pundi mriki mriko lho Madep panggung mriki lho. Mriko. Oh, daleme sampean Nggih. Okay. Alhamdulillah. Tasik sekolah. Mboten. Mboten. Terakhir sekolahin apa? SMP. SMP. Nggih. Okay. Tamat. Tamat. Ken SMP Pundi? SMP 2 Grabakan. SMP 2 Grabakan. Salam Pak Guru SMP 2 Grabakan, murid andalan. mantun SMP terus mboten sekolah mboten kenging napa kok mboten terusne SMA rabi dadi sampeyan bar SMP langsung rabi mboten kerja riyen mari kerja terus nikah sakjane ya sekolahae di tamakno dhisik lagi rabi kerja apa

Sesek, iki nek gak tak jejeri jelas ta iki. Tasik. Tasik Sugeng to. Sugeng. Ibuké -e sing kapundhut. Nggih. Okay. Lho padha karo kula. Kula okay. nggih ibu kula sing kapundhut. Tapi nasib kan ora kaya cah iki. Soale rungokno padha. Nggih. Kula mantun SMP ten Pondok. Okay. Nggih. Sampeyan mantun SMP Bek Lombok. Okay. Nggih. pinten tahun bak mantun SMP nek bakulan lombok niku pinten tahun limang tahun limang tahun terus rabi niku nggih okay. oleh duit biro bakulan lombok limang tahun nggo bondo rabi niku lho no, oleh duit biro. mboten ngertos sih ya? mboten kula hitung ya? cukup mboten nggo bondo rabi insyaallah cukup kowe ya anu non sewu istrine sampean tiang pundi tiang beriki tapi beda dusun oh tiang beriki tapi beda dusun oke okay. oh, mas kawine birobian pas rabi kalih atus kalih atus rupiah oke okay. kalih atus sewu yi sewu <laughs> alhamdulillah oke okay, mau nopo nopo to nyambut gay halal apik to tapi mesti ngoten Ya karo bakulan lombok kan ga tasik saged kali sekolah. Ngajine ten pundi ngajine? Ngajine ten mriki. Sing mulangno kene ya sapa? Maksude ten desa mriki. Oh, ten desa mriki, ten kene yeah. Mbah Yai sinten? Bapak Wahib. Ten kene Pak Wahid ngajine. Okay. Ten langgar masjid napa ten langgar? Oh, langgar, ngajine ten langgare Pak Wahid. Okay. Diulangi napa mawon ngajine? Yo alibak ngoten nggih. Di... Ya ya liyane alibak niku Al Fatihah. Terus. Pokoke ngono kui. Pokoke ngono kui. Caman diulangi ngaji Quran berarti. Nggih. Okay. Urut mulai napa? Mulai alibak, alibak terus. Yo, sampai bar. Lah bare niku tok endi barene? Caman ngantos ngantos diulangi ngaji Quran to nggih? Nggih. Okay. Sampai tok juz pinten ngaji Qurane? boten tamat iki lho. aku wis ngerti nek mboten tamat, mulane tak takoni sampe tok jos pinten. Nek potongane wong tamat ngaji Quran ora ngene iki. Ngantek jos pinten ngaji Qurane Lali. Lali. Terus liyane ngaji Quran diulangi ngaji kitab napa no, mboten? Nggih. Kitab napa? No, kitab Sulam Safinah ngoten. Oh, ya ngaji Sulam Safinah. Copot tangan, ngaji sulam sapinah. Terus sulam safinah, terus napa meneh? Tajwid. Oh, tajwid. Tajwite apa jenenge? Ya tajwid ngoten. Ya wis. <laughs> nah, tajwid ngono ae Sulam safinah, tajwid, terus napa meneh? Fikih. Fikih lho Ngaji. Lah saniki wis rukuné sulam safinah niku rukuné wudu wonten pinten? Pinten. <laughs> seik, tak hitungnya seik seik oh. si, tak hitungnya seik, meneng oh dihitung kalau tidak lombok ayo diurut nomor si jin, niat niat loro, meneng loro basuh muka basuh muka, oke telu tangan tangannya siapa? oh tiga basuh kedua tangan enge. sampai siku, oke sekawan sekawan ketua elek mbok pamer-pamerno. Musukawan ngene-ngene. Sekawan napa? Rambut. Kok rambut ngusap sebagian Bagaimana? kepala nggih. Okay. Okay. Terus gangsal ngusap kedua telinga. Telinga niku sunah. Oh, okay. Okay. Langsung langsung mbasuh kaki. Kedua kaki, 5 keenam ter tepib. Ah, hmm. berarti rukun wudu leten ngene Syafi'i Sulam Sapinah le ngarane Aja, 6. 6. 6. ini ku syafi'i na'jah, enten-enten enam-enam, nyatanya iso ngene kok iso ini, Masya Allah ini. terus ngaji ini dengan Pak Sinten apa? Bapak Wahib Pak Wahib teriaknya gitu, enten-enten yuk enggak, enggak merikau? enggak merikau ini? Masya Allah, ini ku jasanya Bapak Wahib ini lo gede iya sama diulangi salat subuh karo Pak Wahib nek salat subuh kan ngangge kunut napa mboten? Ngge. Ngge. Tapi kula mboten saged. Lah ya Pak Wahib lek ngulangi salat subuh ngangge kunut to? Nggih. Nggih. Terus sampean mboten saged. Lah terus sampean nek subuh biye? Ya melok ngono Melok sapa? Melok imam maksude. Lah nek pas jamaah, lek nek pas salat dhewean? Ora kanggo. per per sami Allah liman hamidah, terus terus celungkir, oh. Nene ra iso kuku tambah kleru lho. <laughs> ya, ya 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 langsung jelungkir ngono ya. Nggih. Heeh nah, jelungkir. Lah sampean pas jelungkir maca apa? Subhana. <laughs> huh? Subhana piye? bi wala hati. Hah? Subhana rabbiyal azimi wa ah, ah ah. ah Nek, Nek Ruko nganggo adhimi, Nek Sujud ngangge, akla. Nung isa nung ini. Saget. Nenganggap ngeredek ini. Ngerti aku nenganggap sama ngeredek, wang tangan ini ngejer gini. Nenganggap, nenganggap ngeredek. Raim bang nong ini sore bengok-bengok. Diunggah nong ini kelimik ini. kok ini. Nenganggap. Pun, enggak ada putra napa dereng Putri. Oh, putri. setunggal nggih. Nggih. Alhamdulillah nek tak parani. Kaleh lagi iki. Namung pun tilar. Masyaallah. Dadi putrane kaleh. Putra sama putri. Oh, putra sama putri. Se sing putra tilar. Tilar. Masyaallah insyaallah dadi celengane sampean. Amin. ya Allah. ya rabbal alamin. Mati mergo wedi ndelok pakane. <laughs> <laughs> Boten-boten. Dadi eh orang Islam nikah nggak ada anak dipundut Allah dalam keadaan tesih alit terus tiang sebuah sabar ikhlas ini ku benceng datos celengan anak ini mboten purun melebus warga nek mboten karo bapak Insyaallah insya Allah anak sampe ngenteni sampe kono. amin ngenteni nanti no ini apa nyusul ronon yang nyusul apa <laughs> oh, cah Diterangno sik kok ngentene no ndi iki le. no akhirat kana lo golekian sampean. Oh okay, okay. anak-anak e wong Islam sing mati cilik niku wis mesti swarga, soal e ra nduwe dosa. Lah niku wayah diperintah kon mlebu swarga ndondot mboten purun. Moh nek gak bareng karo pake ambek boke aku moh ngono. Berarti aku ditenteni no ya. Tenan no. kok. Loh, sama nis pengen nang yusil rana tapi ya? Bo, tena. Ini memang jelas no, tenan-tenan kok. <laughs> yes, bejoh insya Allah, bejoh sampe an. Sing ikhlas, ikhlas. Di, tetap didongak na. Lih, uh. bocah mati cilik kok didongak na? Soal <coughs> bocah sing mati cilik niku ku sampai na no akhirat, Ngole iba an ini, ngole ibu an ini, sing cepet, ana sing suwe. Nek didongakno karo wong tuane diselamati. selameti, bocah cerdas. Cuman golek wong tuane cowabat, wet wet sat set, wet wet sat set, wet wet sat set, jenengan-jenengan. Jenengan, aku Muhammad Susilo, susilo. Nah Susilo, coba coba mat Susilo. cuman coba mat Susilo, coba coba Susilo. wet wet wet, -wet, -wet, -wet. Ayah, Susilo, coba Susilo. Langsung Langsung. Coba Susilo, lenek radi selameti radi dong no dedel bocah gula wong tuane rapetok petuk sama dong no terus gih okay. ben bencerdas. ben cerdas ben gula saman sama cowok pet gih okay. Saman eleng wajah no pembuatan insyaallah pembuatan ampun cili ini? ninggale umur delapan bulan nang kandungan Oh, delapan bulan dan kandungan. Gye. Okay. Masya Allah, geng geng geng. Yo yo cilik jenenge orang arah luwih gede tuh kau sampean. Ini saya suun, ya wis wis matur tak paringi sarung. Alhamdulillah. Piro iki? Sampan jaluk piro? Jaluk loro ambek Pakku. Sampan kok api men sampe pakane bareng dijalukno. Ya jere kon ngapiki wong tuwa. Ya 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 ya. Iki jan aku dicemes tenan sampai ta Eh, ngapiki wong tua, carane ngemis ngono ya. Mboten ngemis. Lah napa? Nyatane mau ape dikeki. tapi njaluk loro ngono. Sing tak kei lak sampean. Lah iya sampe Pak Koko kanggo apa? Roh aku dikeki. Ya wis ya eh, terus tak kei. Nek ngombe nah, eh. ketunehi. Jere ketuku raja-raja. Wes. <laughs> eh. ketune tak kei duit nggak tuku ketu alhamdulillah pokoknya aku sumen reneneh petuk sampean ketune kudu hape gih apa oh, pok ketu kaya ada lombok kenang-kenangan sih ya usah kenang-kenangan cah aku masa. nikah yang nganggu iki ya yi. sampai saya kira ganti lahawla walaku quwata illa billahil aliyil azim Nak wedi kembuge budhal nang masjid diwasiko dodohan kaya, kaya kaya nyunggi tetong sapi ngene. Ora apa-apa. Ya aja sing apik. Api. Kanggo kanggo ibadah, kanggo nang si Allah ndamel sing sae. Tapi suwen nang iki aku. Ya ora apa-apa. Eh, Asline ya dituku kok anyar. Cuma, aku seneng sing penak ngono ngono. Eh, tak paringi regane ketune iki sama iki pira regane? Lali iki wis suwi kok. 506 kae kok. 2006 nggih e nek saniki saniki sing, sing sedengan ngoten kira-kira regane pinten 100an Kuwi jero eneng mas e to piye Ya jere sing apik sing apik ya 100 Sedengan yus, satus. rak rungu to piye yeah. sedengan Ya 100 kuwi maksude bengkisine engko leren mesti Sak bensin e kok engko terus sak ngopine barang Boten, nek ngopi digawe ono mah Ini, tak pari sarung, seh. Sarungnya, cap... Mangga, itu apa, Mangga. Ngomong-ngomong apa, Wih? Apa, wih, tahu, dulu YouTube itu ada... HP? duwe Lo terus naik YouTube-an, mungkin apa? Dulu streaming bal-balan, ngomong-ngomong Ya, Wih. Tidak apa-apa, Tak pari sarung, cap mangga. Cap mangga. Nah, sarung mangga. Penak gun guna nih, es sarung mangga penak gun guna nih, penak coplo ane ini. sini luru, yo sitok sitok, musuh langsung luru bang, tunggal nih cap mangga. Atur suwun sitok eh kanggo, kanggo bapak e bapak e urung nih. Bapak sama namanya Sinten Panimin Pak gue sama ngomong ngomong eh, ngomong ngomong Pak tak jalan sarung Pak tak jalan sarung Zahid. Mbah Yai Anwar Zaid. ojo mbah atau orang tua ojo mbah baleni Pak kulo jalan akan sarung tenggone Pak Yai Anwar Zaid. <laughs> gak sah Pak Yai gue Anwar Zahid gue Anwar Zahid no. Terus iki sopan kok. Sing aku kok gak sopan. Niki niki paringno bapake. Matur suwun, Pak, diki sarung Pak Yai Anwar Zaid, cap gajah. Loh. Ngawur. Cap mangga. Iya lali kok. Ralat, ralat. Pak diki sarung cap mangga kalih Bapak Anwar Zaid. Nah, wes Iki cok iki kaya gurune sampean. Nggih. masih sampe matur nah, Pak telu. Aku rung tau lho <guluh> antum sarung langsung telu kecuali uh. Susilo. Gitu. Gih, Nggih, hmm. Pak An Pak Wahib. Mm. Kula kasih ke Pak Wahib. Nggih, Pak Wahib. Pak Wahib dikeki sarung neh, Pak. Nggih, nggih. Matur suwun. Yes. Mas gih. Susilo. Nek duwike kanggo tuku ketuk Geng geng, gue tuku ketu tak paringi. Geng, kocuah ya aku petok uang ini ki bendino ya bangkrut tenan. Hmm, seket cukup tora. Kurang, bang ciri ciri satu. Eh, satu. Empon. Bon. Empon ton pon pon matur suhun sami sami wes medut tambah turin no oke no okay. oke sampai subuh <laughs> kok e... eh ge masuk silo matur suhun subhanallah semangat ge seduluran jeng larang seduluran ke tuku kopya ge ge matur suhun ayo bejo cakung nih langsung 3 Tapi awas lho ya. He. Sijine Pak E, sijine Pak Wahib. Nggih. Eh dhuwe 100 kanggo sampean. Pun nggih. Uwes kok setengah siji kok. Hah? Kurang. Eh hey, omahe sampean ndi? Engko tak ampiri, tak ceritani dhewe ae. ngaji kok ora leh uwis niku. Miku ngundang meneh kok. Eh, njaluk donga niki. Pak Jamiin sekalian Bu Alastri nyuwun pan donga muka, -muka. putrani pun niku lho Nak Prisma iki Nurdiansyah dados putra ingkang saleh. Sekalian dongaaken putra-putrine kula ningan sedaya dados zurriyyatan thayyibah. Al Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضى الله تبارك وتعالى عن كل رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذريتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير ربنا هب من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب, عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته